Guys, dhisik iki blonjo agek mantuk. Blonjo iki mlancong teko desa Temulus. Soale bakul rayange Mbak Ani iki ora ngangkat, guys, karena ibuke sedang sakit, lagi sakit ya. Ibuke lagi sakit. Belanjaan iki sakmene kae lho. Sekali blonjo kok entek 40.000. Tak sepilno ya apa ae iki sing tak blonjoni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki mang tuku ale, guys. Ale klanding. Lho, sakmene iki 2000. Tak seger kok ngene iki lho ayu-ayu. 2000. Tumbas 2 iki 4000 iki mau. Terus kangkung iki sak bongkok iki mau 5000. Isine 10 ikat iki 5000. Terus pindang. Saiki apa-apa larang kabeh ya, guys. Pokoke ora enek sing murah. Pindang iki biasane sing rega normal mbiyen sakmene iki 2000, 2500, 3000 ngono kuwi. Saiki sakmene iki 4000. Walah jan menyala tenan pokoke. Regane iki ngaleh kabeh. Iki mang loro ae sakmene 8000. Terus enek jajan. Iki mang tak campur ya enek telo, pisang goreng, gethuk goreng, tape goreng. Terus iki gethuk biasa senengane Pak Su. Terus enek kacang panjang memang sakmene 1000. 1000 iki isine cuma 4. Isine 9 biji lho, guys. 1000 rupiah. Terus koro memang sakmene 1000-an. Iki dadi 3 iki mang 3000. Wis sen kulkas, guys. Mbok menawa sesuk ki nek ora blonjo kan wis duwe persiapan apa iki kobot. Kobot iki mang 500, sakmene 1000 loro. 500.000. Kok 500.000? 1000 rupiah ya, guys. Kok 500-an, kok 500.000 sampai tahune 10 biji 4000. Mentah. Terus iki mau 2000 waloh. Terus bayem. Iki tumbas bayem iki mau sak mene mbane iki mang 3000. Iki mbuh gendelan mbok ora ya, guys. Ketok iki ora sak mene 3000. Iki nggo persiapan sesuk-sesuk nek pengen nyayur menir. Terus cobek, guys, cobek kecil sing nggo nyambel. Kuwi nggone dhisik ndek iki bolong tengahe iki. Tak nggo nyambel ngene-ngene, paling ya wis banget tipise ya, guys, sing kene. Lah kok moro-moro ki jebloh kok tengah nek sambele. Mau sakmene 3000 rupiah. Kecil. Wis 40.000 pas, gak enek luweh, gak enek kurange. Entuk semene mbane iki ora kok mangan dienggo sedina ngono gak, guys. Iki ya wis kanggo bakalan sayur asem, iki kacang karo koro. Terus bayem karo waloh karo kobot iki nggo nyayur menir. Terus jek entuk tahu. Iki entuk kangkung karo ale, tak bujuk-bujukno dhewe-dhewe nggih. Iki cara ngono 40.000 iki wis kanggo 3 hari. Kanggo 3 menu. Engko tak dadekno 3 dina jek entuk cowek, jek entuk pindang. Ya nek dipikir ngono timbangane rega-rega sing wis ya mundhak kabeh, guys, tapi ya mbuh piye-piye niki jek nek ning desa ki meskipun ngono jek iso ngirit lah. Lah piye ya mbuh iso ngirit mbuh ora ya awake dhewe sing kudu iso pandai-pandai menghemat, kudu iso pandai-pandai cara kemasukan iki semene, pengeluarane dune ya ngene ngono lho, guys. Maksud iki disetabilno pengeluaran antarane kemasukan. Lah kemasukane seharine 100.000 umpamane nggih. Lah terus dientekno sedina ya entek. Nek gak awake dhewe sing
bener-bener iso mikir, maksudnya iso belanjakno sing apa sing kanggo pirang-pirang ngono lho guys. Arah apa-apa ya larang. Saiki dhuwit 50.000 kuwi cuma entuk minyak goreng karo LPG. LPG ini 25, minyaknya 25. Jadi dhuwit 50.000 kuwi cuma kanggo tumbas minyak karo LPG. Makane dhisik kuwi eling-eling perjuangane nek pas kocek jagung, guys. Wis medane jurang-jurang, entuke cuma kadang setengah hari ki cuma 5 karung, 6 karung, uga kubuk karo mlakune. Jadi mangkate ki berangkate ki jalan kaki sak jam, engko pulangnya sak jam. Jadi nek gak bener-bener entang gage nang satset gak ngentokno dhuwit 100 kuwi ya rugi ngono lho guys. Adoh-adoh apa kuwi mlakune cuma entuk 5 karung, 6 karung. Jadi nek dienggo blonjo ki ya terus sak kedepan kuwi entek. Makane dhisik kuwi seneng awal-awale wah aku saiki cara mantuk jam 12, jam 11 ki wis entuk 9, entuk 10 ngono kuwi kan wis nganu ya guys, cara mono wis cara wong mergaene ngono wis entuk itu. Lah ndelale malah kebacut tanganku dadi kaya agem-agemen. Dadine ya wis saiki santai, dinikmati ae, disyukuri wong apa rezeki nek di gudak ya wis ngono kae guys. Ngono nek emange wis rezekine ndra ya nemplek ngono ae. Wis pokoke intine saiki mam apa ya wis bersyukur mam karo apa sing penting awake iki diparingi sehat. Kocek jagung sak karung 10.000 wae. Jere wangine bonangi ning jurangan nek dienggo blonjo sak plenget, sak kedepan, sak kelelapan wis habis duwike. Ngene iki malah enek seminggu dhisik wis gak iso bantu golek duit ya guys. Duit blonjo. Duit celengane dhisik ya wis buat satset duwe blonjo. Ngono lah nek wis diparingi sehat ya guys, paringi awake sehat wis alhamdulillah. Duit entek ya engko golek neh. Alhamdulillah guys, anane dhisik rene ater-ater sego. Iki ganti desa Ngampon sing sedekah bumi. Sik di-unboxing kene. Kok celuk-celuk lek. Tak kira ki apa kok. Dadak wong ngeteri rezeki, guys. Esuk-esuk entuk terteran rezeki. Di-unboxing. Lodeh lagi dan lodeh lagi. Dindape masak kangkung karo ale. Engko petheti kabeh lah nduk dipethiki kabeh, engko dimasak separo ae. Terus sesuk-sesuk nek pengen masak wis enek pethetan. Iki sayure sayur bligo. Sayur belonceng, guys, lho. Ya enek tahune, enek iwake, enek tempene. Enek bligone. Tak suntake nih basi nduk sik panas engko nek mambu. Kingko nganu alene ya dielokno sak buntel ngono ae, Din. Nggo sesuk-sesuk enak wis duwe cawisan masakan. Iki sing ter-ter iki mbake Pak Su, guys. Mbake sing nomor 2, sing omahe Ngampon. Terus lek waris kuwi sing nomor Centit. Sing rujune kuwi ya ning Ngampon. Jadi sing ning Ngampon iki 2, sing ning Ngawi 1, tunggale Pak Suwi. Terus sing ning kene 3. Sing ning Dong Sambi iki 3, ning Ngampon 2, ning Ngawi 1. Wis alhamdulillah guys, dhisik wis latihan aerobik, latihan yel-yel nggih. Wis entuk 2 lagu iki mang wis jenenge wong anggek pertama kali ndek bengi ya iki mang agek apalan ya guys. Dadine ya nubiah ki kakeke tak selonjorkan. Keringete dhisik sak jagung pokoke.
jos tenan. Jos giandos guys, wah keringete dhisik dia. Tak nggo ninis ning loro omah, selonjoran. Keringete gobyos. Entuk 2 lagu guys, ngapal 2 lagu, 3 lagu engko karo tari kecak Bali. Engko dadine nek sing maca apa ngono kae? Nek ngarani apa? Kaya anoman ngono kae lho guys, maca anoman kok terus anak sing wedoke muter-muter kae pokoknya lah lucu lah engko ya. Tunggu di acara sedekah bumi nanti ya guys, ki baru pemula, maksudnya baru pemula latihan kecak tari Bali. Jadi ini anggek mulai nanti malam, sing dek bengi yel-yel biasa guys, aerobik biasa 2 lagu. Ngapunten nggih, tak buka. Jadi keringetnya gobyos, diselonjurkan, bar yel-yel dhisik polahe kok jaran udul. Dewean karo tante tapi diganggu Dek Iza ya terpaksa dewe. Dek Dinda kadang guyu kekelen. Dek, rekam ya, aku tak yel-yel sedilukne. Moh, Dinda senengane ngono kuwi. Moh. Diparingi sinten Dek iki, Mang? Oh, Dewar gak Mbah, Dek, Dewar. Ya Allah guys, rezeki nek kadung teko, alhamdulillah, masya Allah, tabarakallah nggih. Genten Ngampon sing sedekah bumi guys iki, desa Ngampon. Pak Su kan bapak iki asli kok Ngampon ya guys. Dadine dulur-dulur lanang, dulur wedok. Pak D iki do ngeperi sego. Tabarakallah. Loh, enek sego, lah segandi sedhisik sak pirang-pirang kingko. Sayure ya sak plastik, terus iki jajane Nogosari karo Bugis. Oh, pasung, guys. Enek pasunge. Terus iki Nogosari iki mplek-mplek lho guys, sing jerone gedang. Oh, bugisnya gak enek, mplek-mplek karo apa itu, karo pasung. Ora enek bugisnya guys, pasungnya 2 Nogosari. Alhamdulillahirabbil alamin, muga-muga rezekine Dewar sini kalih Dewan, muga-muga lancar terus, ngalir terus seperti air zam-zam, diparingi sehat selalu, panjang umur ya Dek. Matur suwun sangat, lemah teles Gusti Allah sing bakal bales. Rezeki guys, ngene kok dhisik HP gak ater-ater, ngene iki lho, rezeki terus menerus saben dina ra ketang sedina ki loro, siji ngono ki enek wong ter terus iki guys. Piye jajal nek dhisik ora apa kuwi iso mergawe ngene iki piye? Sing bengi yo bengi sakne. Lah kuwi cempene pe melok latihan. Apa lagi? Itu Pak RT no kok. RT iki wedhus kok. Lho kamu. Lah, piye? Ngono sapine kayak hijik tapi ku iki dadi. Ki piye iki latihan apa ora? Wis dadi kayu kae. Ora kena. Enggak. Sapine dadi kayu. Lho lha piye? Jandane nek wong wis bar mergawe. Saiki dinanung kesel. Ya tapi nanti aku tak dedek kono. Mbah Sawi melok joget. Ndak foto. Iki tak foto ya, Mbah. Tak foto. Wis bar mandi ya. Agak. Kaya gawe omah ketok busun ya. Pesene. Wonge wis ning kono keipun. Antri kayak bener oh. Wah, piro? Jajane sapa tak pangani. Kayak mangan. Yo ngaku.
Terus pesen kayak gondol. Oh, tak mau setengah papat, Mbak. Ngelumpuk nih Bu RT arep pelatihan malah sone rusak. Kurang didandani, guys. Nek negeri ngono ya. SPP-ne yang bayar. Yo enggak, enggak bayar ya? Nek PSM gak yang bayar ya? Ora. Iya gak bener. Sampai ki daftar nek yo ngertian. Daftar ambusian yang negeri tak on daftar yang PSM. Awar nganu, awar Firda to. Awar Firda yo ning PSM. Tak tekono Bu Edina ki yo ngajine kaya MI Mas iki anggere sok duha yo apalan ngono ki lho. Lah tak kono lah. Padroh barang ya. Saya kono duduk kono. Jan anek lere. Cindy ngomong iso. Bisa ki nambah hewan iki. Gak tau ngomong tadi. Bocah iki nek karo kewan jan sayange kok ora umum. Mbok pakani ya, Nduk. Mbok pakani, Mbak e. Iya, nang pakani neh. Pakno pakan. Piye? Gelem. Gak gelem piye lah kae mam ngono kok. Ngerti ya lho. Nyamik ngono mam. Nang parang nang tulang. Lha kuwi mam godhong telo ngono kok. Wedhuse 2 ya, Dik. Mbake 2. Enggak, kuwi mbok pakani gelem ngono kok sa. Mbok pakani seneng ngono kok. Senengane kok karo kewan nek kono karo pitik karo wedhus. Mosok gak gelem duduk kono nang duduk. Lha kuwi lho mam ngerti ya? Lho mam godhong dondong sa. Mam godhong dondong gak kecutan ki engko. Tak mau ya kak. Mam ngono kok, lha kuwi mam dhewe no. Godhong dondong, Dek, kuwi enggak mau, Dek. Godhong dondong iki kecut. Nek kuwi lho godhong telo. Godhong telo iki kae lho, Dek, ngerti ya? Lor kae lho, Dek. Kae lho. Sebelah ke Mama, tengok ah Mama. Kae lho kono, kae. Kok kono, Dek Isa kok kono. Godhong telo ku lho, Nduk. Lah kuwi godhong telo, lah kuwi. Ya, dhuwure, Nduk, dhuwure iki. Lah kuwi. Bilang gak pareng demek lho nggih nek anu mlayu lho. Walan ki engko. Atan piye? Iya ya. Takut buka karo cempe? Hah? Takut? Dek ya takut. Mbak Isa gak takut tok. Tangannya apa dicokot? Ada ini. Tangannya apa dicokot jere. Awas lho Le, gak pareng dipentung lho nggih. Nah, Kayu nang karo pakak nondang wani ora jek nyejal nang. Mbak Isa gak takut tok. Mbak Isa gak takut. Nang. aku pipis mati. Pipis. Ibu, lapor Ibu. Bu, pipis ngono ndang. Lah kuwi Dek, kuwi mau Dek, kuwi godhong telo kuwi mau sa. Pak RT iki jatine dituwa bangi, guys. Jatine dhewe tapi pribadi entuk nandur dhewe. Terus diundang no tukang sengso. Terus digerajeni lho apik-apik. Arep gawe omah di tekno ning sebelah kene iki lapangan.
gorene. Sampai dia tadi ora nek. Apa? Kalau iki golek Pakde apa ora? Nggih. Lha kuwi Pakde. Nggih. Kuwi. Mripat mek. Alah. Dandakan koyo. Cuma Mas aku ora nang gone mbang kula rek. Ngedok ni. Cuma kok wedok ni ya? Ora, ndek sok ora duwe buke. Pakde dulang, Pakde. Mas aku kan nang omah iku Bang Mas aku. Tidak ndek nang omah. Nyelo kene beneke aku ning ndi. Ayo delok pari sing etan kae sa. Ora wong dalane kok ngono kok. Iya, dalane ketel mari. Wis dingeti kok kene ae. Heh? Rono tambah ketok ujur-ujur. Ayo. Ki melangkah-melangkah rono ki awang-awangen. Kae mbok jelokno ya. Aku ndelok ku ini ki tok ae sing edak iki, sing adoh etan ki kok tau ndelok. Iki selapane sok kemis sik ya, Mas? Ya. Lah ya. Karek pirang dino, 4 dino kas. Gak usah nderek lho, Sa. Dalane elik lho. Gak usah nderek. Dikandani elik dalane kok. Kok mama ae. Elik dalane ngerti ya? Dalane ora tau ditoni montor iki lho koyo ngene. Sukete wis dadine. Kayak ngene guys wayahe. Ngeriti. Wis ijo tenan, alhamdulillah. Muga-muga selamat kok. Omotkus yo, guys. Selamat sampai panen. Untuk gabah akeh. Wis mes 8 dino, karek kurang 4 dino. Suasana sore hari jam 4:30. Tilek sawah, guys. Ya sing sijine kuwi lemune kok ngono. Iya Mama rono wes Mama. Kae Dek Isa. Piye gete kok mbah. Oh, bocah kok iso kandhanane angel. Diomongi dalane elik kok iso. Wong kok nyelot gede kok malah nyelot walah. Biandele kok ora umum. Mulane ngajak buah apa ngajak ning pasar Isa ngono wis ora wani. Tekune ra umum sak roe dik. Ora kaya dikandani. Mak sing ngarit ora niki. Iya. Dipake. Aja ngene sik, Sa. Iki dibangun sok apan, gorong-gorong ki ngontek. Tahun ganti tahun kok ora di garap-garap. Bu RT lah, Pak. Bu RT jane mape latihan Mas. Duh. Dadak sone kuwi. Apane sing rusak ngono lho kaya ampli ngono apa. Ora didandani ndak. Engko bengi yo malah kacau kabeh. Pendi kudune ora nang omah wong iki.
Engko bengi ya ora Pendi latihan malah. Pendi mbuh ora ning omah cah enom.